Bisa
Surmawayo Sang Yaksendra Kurarupa Mangasos kadik angin Pang sembal kaprapat Silo silo kaplesat satu lumayu mangungsi kagiat kagoto kang jaga-jaga bumi Mangkuto Patih Bramangkara kula wonten pangendika kang dawuh sinuwun amiji dhateng kang abdi kula pun Patih Bramangkara lan kowe adiku Harintagok wonten pangendika kang dawuh animbali kang abdi kula pun Togok lan kowe mbilung ya ada apa bose mulane kowe kabeh adoh tak awit cedak tak arah ketake awit jeneng ingsun kepengin sabet jagong kelawan sira Patih kepareng paduka sinuwun badhe nganti pirembagan perkawis menapa kula wonten dawuh aku iki mapan ana negara Traju Trisna ya negara Surateleng awit nampa tinggalane wong tuaku Kanjeng Rama Prabu Boma Narakasura manut kabar sing tak tampa wong tuaku Prabu Boma kuwi putrane Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna rampunging perang Baratayuda Jaya Binangun nganti wektu dina iki aku mau kepengin ngerti sing jeneng Prabu Kresna kuwi wis mati apa isih urip inggih sinuwun menawi paduka ndangu dhateng kula manut pawarta ingkang kula tampi Prabu Kresna mriku tasih sugeng tasih angaratoni wonten negari Dwarawati yen ngono Prabu Kresna isih urip inggih sinuwun wala taala Togok kula wonten dawuh gandeng Prabu Kresna isih sugeng lan uga isih araraton ana negara Dwarawati mongko aku iki kapernah putune Prabu Kresna mula kepengin banget aku ngaturake sungkem kelawan Eyang Prabu Kresna ana negara Dwarawati kok inggih menika sakelangkung sae tegesipun paduka menika putu sing ora ninggalake marang sejarah merga paduka ki dadi ratu jalaran nampa warisan saking Kang Rama Prabu Boma Narakasura mongko Prabu Boma niku putrane sinuwun Prabu Kresna sampun sakmestinipun paduka menika putu kedah bekti kaliyan ingkang Eyang niku tegese sampeyan niku piyai sing ora ninggalake marang mula bukane sing ora lali kelawan sejarahe kula sarujuk sanget monggo menawi kepareng paduka enggal-enggal kula kanthi bidhal wonten negari Dwarawati kula dherekaken paduka ngaturaken sungkem dhateng sinuwun Prabu Kresna ya pancen kuwi sing dadi kekarepanku nggonku dadi ratu durung pati-pati lega yen durung ana pangestune Kanjeng Hyang Prabu Kresna mula kan saka kuwi kok aja ndadak kesuwen sumengko rasane atiku nggonku kepengin enggal sungkem marang Hyang Prabu Kresna kok lang-lang indriya mangu mangun kung kanduhan rimang
kuwasa manggo sang Hyang Utama mangkono sang nata mudha wis nyolong ngarepa ya tangi ninggal yana klar bandamun sareng tinggal lerek koneng surung sarate tanpa jeng Kanjeng langit kalak-kalak katon lireng tanging sang maweh gandrung sabarang kadulukir moyak mayik tatyem tias baliwur lumaris hanggandrung durung nganti aku budal marang negara Ndwarawati teka iki ana pawongan munggah ana pendopo negara Trajutrisna mangku to Kisanak mara diage ngaku Kisanak kuwi sapa sing dadi jenengmu lan saka ngendi Kisanak iya Prabu Sawarka ditepungake wae aku iki saka Plasa Jenar jenengku Raden Kertiwindu oh saka Plasa Jenar jenengmu Raden Kertiwindu iya lan kowe aja kaget yen to aku wis ngerti karo jenengmu Sang Prabu Sawarka manggo dhisik Kisanak ana parigawe apa katon sumengko praptamu ana pendopo Trajutrisna iki iya mulane aku prapta ana negara Trajutrisna awit rasa sumengkaning atiku aku kepengin banget njejeke marang sejarah ingkang wektu dina iki wis padha dilalekake utawa padha ditutup-tutupi sejarah sing bener mangga dhisik kowe duwe karep-arep njejeki sejarah kuwi sejarah perkara apa aku tak takon karo kowe Prabu Sawarka piye kowe mau kandha durung budal marang Ndwarawati iya karepmu kepiye Raden Kertiwindu aku iki ratu ana ing Trajutrisna Prabu Sawarka iki putrane Kanjeng Rama Prabu Bima Narakasura Kanjeng Rama Bima Narakasura wis seda nanging isih ana leluhure ingkang wajib tak bekteni ya kuwi Eyang Prabu Bathara Kresna ing negara Ndwarawati mula dina iki aku arep budal marang negara Ndwarawati aku arep ngaturake sungkem pangabekti marang Kanjeng Hyang Prabu Kresna ya aku bareng krungu kandhamu kowe arep sungkem karo Prabu Kresna kuwi rasaku kok malah ora kepenak kudu kepengin guyu karo tumindakmu kowe Prabu Sawarka mangga dhisik kowe kok guyu karo aku iki karepmu kepiye ngene yen kowe kepengin ngerti sejarah sadurunge aku cerita sejarah sing dawa-dawa luwih dhisik aku tak njejeke nggonmu kowe ngaturi marang aku kowe yang ngaturi karo aku nganggo sesebutan Eyang Kertiwindu lho Eyang Kertiwindu iya lah kok kowe ngaku yang dadi eyangku kuwi perkarane opo ora kok
aku ki ngaku aku. Ya aku ora kok ngaku aku ki babar pisan ora. Nang sing bener kowe yen ngaturi aku Eyang Kertiwindu. Kowe kudu ngerti aku iki sapa. Aku iki putra sawarga Kanjeng Rama Patih Sengkuni ing Ngastina biyen. Oh. Paduka Eyang Kertiwindu putranipun Eyang Patih Sengkuni Ngastina. Ya. Aku iki putrane Kanjeng Rama Sengkuni Pepatih Ngastina biyen. Waduh, nyuwun pangapunten Eyang. Menawi kula nungkak krama mboten basa kaliyan paduka, ora apa-apa. Wong jenenge ora ngerti iki ora apa-apa. Sing jenenge wong ora ngerti iki ora dosa. Nah, iki lho. Piye? Iki wis arepene gejala-gejala sing ora apik. Anak Sengkuni tekan kene iki terus arep ngopo? Wong iki aja sok suudon sik, ya ta. Aja berprasangka buruk sik, ngono. Aja terus nek anake Sengkuni iki terus elek durung mesti, ngono. Ya ta, durung mesti. Ngono. Bapakne elek, anake durung karuan elek. Mula kowe iki aja duwe pikiran sing ora bener sik. Nyuwun pangapunten Eyang Kertiwindu. Kula malah babar pisan nyuwun katerangan anggen paduka nyecenges kalian kula, anggen kula badhe sungkem wonten negari Ndorowati. Ngene, Prabu Sawarga, aku tak ngandhani kowe. Nanging kowe kudu ngerti, yen to uripe Kertiwindu kuwi aku ora seneng kandha sing goroh. Aku ora seneng apus-apus. Sing tak kandhake iki mung apa anane. Liripun kados pundi? Upama kowe arep ngaturake sungkem kelawan Prabu Kresna sing tok anggep mbahmu, monggo ora apa-apa. Nang kowe kudu ngerti sejarah sing saktenane, sing nganti dina iki mung ditutup-tutupi, ora ening sing padha wani walaka ngandhakake sing apa anane tumrap sejarah mula negara Raju Tresna iki. Prai wonten kepareng paduka Eyang, kepareng kula nyuwun dawuh. Sejatosipun kula kalian Eyang Prabu Kresna menika kados pundi? Ngene. Bener. Yen to kowe kuwi anake Prabu Boma Narakasura. Prabu Boma kuwi anak Prabu Kresna. Kuwi pancen bener. Nang kowe kudu ngerti. Sing saktenane sing ngukir jiwa ragamu kuwi dudu Prabu Boma. Kowe iki mung anak pek-pekan, kowe iki mung anak kupon. Ngerti? Lho. Kok mekaten? Ya. Narendra Surateleng biyen ya negara Traju Tresna iki jenenge biyen Surateleng negaramu iki. Mekaten. Kuwi ana ratu jenenge Prabu Bomantara. Prabu Bomantara. Ya. Prabu Bomantara bakal mbedah kayangan Suralaya.